Ayo, ompake dijrengke ngono wae. Larang tetes bendungan welet
ya gumun karo pesinden-pesinden sing sik enom kuwi lho. Nek krungu lagu ngene kok sing obah jan iki yo. Kene ning mburi sampe kaya isin aku ngerti. Jane intine ke ya nek ben bengi ming nge-SMS karo wong tuwek, Kang Jo kapan neng wayang, Kang Jo kapan neng campur sari, alam mbuh aku.